lur, madang apa? Hari iki edisi sedinoan madang serba gedang. Nah, sing pertama aku jajan dek kene lur. Hayo, nendi iki? Sing ngerti jajal komen. Dek kene aku marani Pak Lek bakul molen mini langganan kulur. 5.000 wis oleh sakmene lho. Mari kita santap. Wis ancene mulane Pak Lek kuwi mau paling ngajib rumah saku. Teh dek pasar wis ket mulai isuk lur. Lek blonjo dek pasar kene mesti mampir tuku mulane aku lur. Dos gandos. Rada awan bojoku nggawe kolak gedang campur telo rambak. Iki lho penampakane. Payah jan sik kemebul alias panas. Mari kita seruput. Melocot lur, sik panas nemen tibake. Wenak pol iki lur. BTW iki gawe gedang Ambon. Rasane iki lek dikolak enek sensasi kecut-kecute ngono lho. Tempuk kuahe sing legi, muak nyus tenan. Sorene meh magrib aku tuku pisang aroma ndek kene lur, ndek Mas iki. Wes sikat. Haluh, enak iki sing rasa stroberi, njobone ora mlempem alias crispy. Gedang dek jerone juga lumer. Masuk iki. Kadang tuku pisang aroma lek ketepaan gak pas, gedangnya rasane sepet, tapi ndek Mas iki tak akoni jos gandos gawe rasane. Bang ini bojoku gawekne pancake gedang. Iki lho penampakane. Tak tambahi madu ben tambah ajib. Wah, lembut banget iki teksture. Aroma karo rasa gedange kroso lur. Cocok banget dicampuri karo madu. Iki selain topping madu, iso juga dikei susu kental manis utawa es krim gawe toppinge. Tambah muaknes koyo ya. Nggih madu tok ae wis mare telap-telep lur. Ya wis mung kuwi sing tak pangan dino iki lur.